illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuncine swarga la ilaha illallah kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah para manungsa becik pada elika urip ning donya uripe mung watara kula pada sukma mring Gusti Kang Maha Kuasa anut piwulang suci sarta pituduh agama kita berjannah la ilaha illallah kita berjannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Tasakuran Masjid Agung Darussalam ing mapan ana ing Mojokerto Kedawung Sragen. Ha iya, meriahe nganti kaya ngene ya, Mak. Pancen iki wis diniati, wis ditekati karo sagung para panitia lan uga ketua takmir masjid nenggih Bapak Sunarto AMD. Ya. Uga sang penasihat agung siapa lagi kalau bukan Bapak Dr. Haji Sukiman Sumarto. Sing nyatane panjenengane mempunyai peranan yang sangat luar biasa becik untuk pembangunan masjid lan uga penyelenggaraan tasakuran ing bengi iki 100% untuk anggaran wayang disponsori seutuhnya oleh Bapak Sukiman Sumarto. Tepuk tangan untuk Bapak Sukiman. Ya. Sembah nuwun Bapak Sukiman sekalian Ibu, mugi-mugi dados amal kesaenan lan ugi dados rana barokah dumateng panjenengan sak keluarga. Amin ya rabbal alamin. Mboten kata lumpen ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Pak Sunarto. Ya ngono. Lan ugi dumateng kadang kula sepuh Kang Mas Ki Dalang Medot Sudarsono ingkang sampun sebagai koordinator lan uga mandigani mereka sembadane pembangunan masjid lan uga pahargyan sing digelar ing ratri iki no. Kaya ngono kuwi. Dasare ya dipangestoni karo para alim ulama, para kiai, para sesepuh adisepuh lan warga masyarakat. Mboten kata lumpen para pepunden seniman iki Pak D Manto Darsono panjenengane kepareng nglenggahi wiwit sore mau. Ya, sembah nuwun Pak D Manto. Kaya ngono kuwi. Lah, intisarine ngene, Nduk. Sagung para panitia lan ugi Bapak Sukiman Sumarto nderekake marang sedaya warga masyarakat ing Laladan Mojokerto Kedawung Sragen ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung nyatane wis rampung anggene ambangun wujute Masjid Agung Darussalam. Muga-muga masjid iki bisa mbarokahi tumrap sak kabehe. Pancen bangun masjid kuwi rekoso nduk angel ning luwih angel meneh njaga kesuburane masjid mau supaya tetep akeh sing kepareng berjamaah nindakake salat ana ing Masjid Darussalam. Iya kaya mengkono. Lan sing ditindakake dening para panitia iki nulat lan uga nyonto para waliullah biyen ing jaman Demak Bintoro sing nyatane nalika semono uga nate digelar wujute wayang kulit ingkang mapan ana ing halaman Masjid Demak kanggo daya tarik ya kuwi ungele gamelan sekaten. Ya, sakwise gamelan sekaten kuwi gumuntang, akhire para warga kepengin nonton apa to sing digelar ana ing halaman Masjid Demak. Lah jebul ning kono ana wayang kulit, minangka tikete karcis masuk sapa wae kena mlebu ning halaman Masjid Demak. Syarate ya kuwi ngucapake kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Oh kaya ngono kuwi. Lah para wali mbiyen anggene siar agama lumantar budaya banjur
dicontoh karo para panitia Masjid Agung Darussalam sing nyatane antarane agama klawan budaya kuwi ora bisa dipisahake. Ngono ya, Mak. Kaya mengkono kuwi. Lamun to budayane kecekel agamane tetep digegem kenceng minangka pepakem, iki mengko dadine kepenak, dadine becik, anggene srawung kelawan Gusti ingkang nyipta jagat Allah Ta'ala lan uga srawung kelawan sesamaning urip insyaallah bisa dadi srana kerukunan merga ora ana gaman sing ampuh kejaba mung kerukunan kaya ngono ya Mas kaya ngono kuwi mula nderek mujikake nderek ndongaake para panitia Pak Sukiman Sumarto sumrambahe para warga masyarakat ing Mojokerto lan para penonton ingkang kepareng rawuh wonten ing halaman masjid mriki. Mugi-mugi kanthi wontenipun tasakuran menika saged dados sarana mandhapipun kanugrahan agung saking Ilahi satemah sedaya ingkang parlenggah pinaringan nenggih wujudipun kesehatan lahir batin rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah lan ugi putra putrinipun soleh solekah pinaringan slamet donya ngantos akhiripun Allahumma amin ya rabbal alamin. Ana bintang tamune ya, Mak. Enggal diaturake wis yaene. Ya. Mengko ndak apa ki paese Bagong nggen praupan ndak saya mblobor. Ayo nggih. Sapa to iki? Iki Mas Bagong Glondor karo Mas Kamirun. Karo mengko ditambahi karo Mbak Eka uget-uget. Ya, ngono. Ya tumpake prau men joget ana pepanggungan. Monggo tak dherekake ya. Monggo Mas Bagong Glondor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bagong Glondor. Wilujeng dalu macange. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Kamirun. Nggih. Dalu Mas. Nggih. Kados pundi Mas Glondor mirsani kawontenan tasakuran Masjid Agung Darussalam Mojokerto kedawung sragen ing dalu menika. Luar biasa macange. Nggih. Tasakuran Masjid Darussalam nika jan ora umum sing kepareng rawuh. Tur ya durprese akeh. Masjide ya rame. Muga-muga ramene ora gur bengi kitok. Sak teruse masjid iki dadi rame. Amin. Rabbal alamin. Pancen damel masjid niku gampang ning sing angel niku ngramekke masjide. Lah niku men lestari sempulur niku. Nggih, kados kula inten bekunang nggih elek-elok kula nggih tambir masjid, Mas. Takmir. Ganti to. Ora win biyen iki. Takmir masjid. Sing ngurusi masjid jenenge takmir. Nggih. Nggih. Kula nggawa kanca. Ngomong Arun. Piye? Ngomong. Aku ngrungokne kowe iki lho. Pamer tambir iki ya enek. Sing ngelola masjid ki takmir, ora tambir. Nah. Saiki kowe iso kandha nek awakmu tamir masjid. Heeh. Aku wingi iki mampir masjid nggonmu. Iya.
Aku rek gak ya alhamdulillah melu magrib berjamaah. Kok kowe ora enek? Ya aku pas ra neng omah. Ra enek ngomong wingine meneh. Luhuran awan jamaahne masjid Kebak. Tak ingeti kok kowe ora enek manggonmu ngendi? Aku pas keturun kuwi. Awan mau lho ngasari aku ning kono. Ya. Kowe ya ora ketok. Aku mau wis mangkat rene. Mulek kae kowe iki jane salat apa ora to? Salat kok dipamerke. Salat ngono kok. Ora kok teges dipamerke. Mestine nek kowe takmir masjid sembahyang aku mampir kono mesti iso ketemu awakmu to. Sesuk rono lak ketemu. Sesuk? Minggu ki jatahku. Oh, sesuk kowe jatah salat. Ngisi Ngisi. Oh, ceramah kowe khotbah. Pengajian. Pengajian. padasan lho wong ngisi. Ngisi wae ceramah. Mulek Lagi aku oleh pengaosan. Bengi iki ya semangat ya ora iki aku. gak iso. Rene iki nyarutang aku. Kok iso nyarutang? Lho wis dilunasi karo Pak Haji Sukiman kok. Nggih sami kalian kula piyai tanggal jawab iki ngoten niku. Ngono kuwi tegese ora nyarutang. Lah piye? Pak Sukiman ki tanggung jawab kersa dawuh, nyatane ya kersa nyukupi. Lah iki Ya. genti awakmu tanggung jawabmu piye lek atur panglipur bengi iki? Ya wis rene tronengan ngono wae. Arep ngopo kari nyarutang iki. Ya paring ora yo ndongake marang Pak Sukiman, marang warga masyarakat Mojokerto piye ngono. Aku arep ndongake piye wong omah kula dhewe men morak-marik kok. Sik Ndongake. tegese sampean ki nyumbang apa ning acara syukuran bengi iki lho. Oh rene golek sumbangan kok kon nyumbang. Piye ngene Mas Kamirun? Tegese iki awakmu ki diundang tekan kene budidayamu ki piye? Jenengku Glondor kok kon budi. Jan angel tuturane nek ngene. Angel ya rasa digarap. Nggih, bakune klungsu-klungsu melodi nderek dedonga nggih Mas. Nggih. Khususon pisan mengko kagem bapak kula piyambak Pak Haji Sukiman Sumarto. Mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur, awet anggonipun nguri-nguri kabudayan Jawa khususipun wayang kulit mboten nguri-nguri tok nek bapak menika ngurip-urip. Nggih, tur dasare nggih saged ngasta pedalangan. Lah, Sore nggih. mau bergase ya ora umum. Nggih. Pak Pak didongakake terus nanggap wayang. Nggih. Muga-muga anggene dalang ya tetep tambah apik, tambah becik. amin. Nek Nggih. nek wayangane sae Pak Haji menika. Nggih. Gur siji petingane. Napa? Wayang 1 jam. Lah ya urung. Muga-muga sok mbene bapak kersa teko bar gara-gara syukur iso sak rampunge ngono. Nah, Lek dongamu karo dongaku beda. Bedane Yes muga-muga Pak Sukiman tetep 1 jam ngono wae, dibacutne dalang sapa ngono wae. Lah Lek nganti napa? panjenengan ngasta nganti rampung nganti isuk, Nggih. terus tanggapane laris. Lah aku mangan apa? lho jenengan mengke sing dageli. jenengan dagel no. Kodrate aku ki dadi dalang kon dagel ki lho maksude lho. Oh, nggih, nggih. Lah dalang kok Dadi bingung mangan apike nggih apa. sak jam tok nggih. Nggih sak jam Nggih, mawon pun. Pak Haji pun pokoke mangger mayang sak jam mawon mengke sing nutuke Pak Tahya Kuntadi ngoten Pak. Nggih. Nah, ngoten mawon. Nggih wong panjenengane ngasta pedalangan mung hiburan kok Mas. Nggih. Bagong Mas Bagong. Nggih. Wong panjenengane iki ya wis Pak duwe Haji no kan gawean ngetanke dhewe. acara-acara ngeten iki. Kula lagur namung guak dit. Nah, nggih. Dadi bingung sing arep guak dit. Nggih. Ya ngopeni awakmu barang kuwi. Ngopeni seniman sedaya. Wong Ya, nyatanipun peletakan batu pertama niku mbiyen tanggal 2 Agustus tahun 2023 ndelalah nyarengi dinten wiyosanipun Nggih. Bapak Sukiman. Ngoten. Peresmianipun ugi wayangan sing ngasta Mas Medot Wayangan. nalika tanggal 6 September 2024 menika ngepasi kalian tanggal hari pernikahanipun Bapak Sukiman. Wah, Menika. elok. Berarti masjid disyukuri wayangan ping pindho Run. Wong ki nek gelem kelangan kuwi ora lokak ning malah kebak. Ya rong karuan kok. Bener karuan piye? Lah wong sunat kae kelong ya ora bali. Sik, kok iso wong sunat iki lho. Wong tetak kae dilongi ya ora bali. Ora bale wis diniati kok. Lho, wong tetak ki sing ditetak, sing dilong iki bab sing najis. Supaya yen wis bar ditetak akhire anggere nindakake salat wajib, kuwi akhire iso sah 100% ngono. Gong. Aja ngrembug tetak to. Ngopo?
Aku bar kewirangan karo anak ya Lah ngopo kok kewirangan ki? Aku ki lak netake anakku. Heeh. Wong jenenge ben hasile apik tak jak ning Bogem. Bogem. Lah Jogja. Teng Jogja, Pak. Nggih. Lah kira-kira sepasar wis mari wong bocah jek cilik dolan ning kali jeluk-jelukan karo kancane. Adus. Adus. Lah mesti lak yo dirui kancane. Kancane nonton Terus? ditekoki, "Nji, leh mutetak ki urung dadi." Lah iso titikane rong dadi piye? Yo kuwi kancane kan kandha. Mlayu mulih nangis, Mas. Teko ngomong, "Pak, iki piye? Lah ku tetak rong dadi tetak neh." Tak kandhani, "Le, bocah ki nek ditaki pancen dadine ya mentilis ngono kuwi." Meso ngeyel. Jek ngeyel meneh. Moh. Aku ora percaya yen padake weke bapak. Lah terus Piye nek anak ngono kuwi? Lah ya piye wong Lah bapak edan bijaksana. aku. Lah terus kok bojoku, bojoku. Pak, wong awake iki direwangi nobrah nakur ki goleke anak. Trima sak duduhi rekasane sepira. Tak cuandak-cuk tak go ning jeding. Terus Lho, padha to aku ngono. Meso ngeyel. ngeyel piye? Gonku kencring ning gone bapak butek ngono. Mulai serasa ngrebut tetak isin. Ora sah wong rene iki menghibur warga masyarakat. Heeh. Mojokerto khususnya Nggih. karo ngenteni Durpres. Nggih. Mangke season yang kedua wonten goro-goro. Nggih, pangapunten Pak Panitia berarti iki apa kuwi hadiah ki ngandang. Dek ngandang. Ya nek nganggo goro-goro. Lah nek ora. Oh, ya kuwi manut dalange. Lah iya. Ngene carane nganggo cara. Piye? Nganggo trik. Trik piye? Supaya hadiahku gak ngandang iso beredar. Heeh. Supaya dalange gelem gara-gara. Heeh. Dalang sak gawane ya didumi kupon. Dadi ora sing mirsani tok, iki ya melek kabeh. Kowe iki kaya wong tipis saya golek kupon hadiah kaya ngono. Aku gak golek, nggo aku. Kanca-kanca iki lho mikir kanca, aku ra entuk ora masalah. Lho, oh iki pengrawit iki lho, entuk kipas saya gur dikekke kok. Oh. Lho, aku ndek iki karo Pandu. Wah, iki pengrawit ndek sore kok ejek melu ning kene kowe iki. Kuwi lho, entuk kipas kekke aku. Oh, kon bayar. Kuwi jenenge adol. Iya. Kowe iki enek ae. Kuwi butuh lek ngono kuwi jenenge. Iki ngene, Gong. Piye? Wong awake ya dicepaki Seniwati jangkep. Nah. Lah iki Penabuh jangkep. iki Pak Haji Sukiman iki ngundang presiden sing kaya tumpeng barang. Kaya tumpeng piye? Lah kuwi apa wis genep bocah iki? Kaya mejijer. Heeh. Lho. Tur ini lain daripada yang lain. Laine pripun, Mak? Mergo mituhu dawuh pangendikanipun Pak Sukiman, Nggih. gandeng wonten halaman masjid, semua waranggono harus menggunakan kerudung. Nah, Nek ini sing rock banget iki. kerudung nek nggone Pak Cahyokun tadi lak demes-demes iki oblas ra nang demese kejilbaban. Malah kaya ada anu beras. jumeneng Dek Kadek ngadeg kok. Nggih, monggo ngancani mriki Mbak Eka, ayo. Malah kaya ada beras. Nggih. Duduk, duduk. Mbak Eka uget-uget ya. Wilujeng dalu piyung Pak Yulimbo, Pak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu alhamdulillah. Nadyan to jenengan kalih sinten mau? Mas Kamirun dipaidu karo Mas Bagong dipaidu nggih kudung ra pantes intilak ngoten to. Nggih. Ning kanggene kula malah saya jos, saya mantap, saya cantik, saya ayu. Lho. Muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane tok nganti tekan atine ya dikudungi. Nah, Aja kaya bojone Bagong. lho rungokno kowe. Ketoke ngangge kudung ning ngisor bae warung. Lah enggak boleh seperti itu. Kowe ngerti ora kuwi sing dingendikake Pak Yoyo? Piye? Nek unen-unen yo Nan. Piye? Don't judge the book in the cover. Apa Apa kuwi? kuwi? Yo jangan menilai orang pada sampulnya wae. Kowe ngenyek karo wong wedok kok sajake kaya ada beras sing sajake kaya remason rumangsamu apa kowe? Saya Pak Yoyo iki lho ngarani bojoku. Kah. Piye? Kah. Kowe iki rekane nesu ngono. Lah nesu. Ora aku ning kene guyu ngakak-ngakak. Ora, kowe- Dina rupaku ngene nesu lho. Nyengeni Bagong iki ceritane kowe nesu.
Lah nek kok ra wangun blas. Nek nesu yo ngene iki apa kon kaya bojomu nek nesu cincing. Lho. Kok iso Kaya nesu Mas ki Caca yo ki. cukup nganggo ucapan wae ora usah nganggo Kak. cincing. Ngarani bojoku lho. Piye? Dhuwur brukut ngisor kaya warung. Kleru sing ngarani. Sing kleru sing bener. Ah wong aku ora ndek bojo kok. Pak Yoyo, kula Lah kan luruskan. nembe ngerti masyaallah. Dadi bojone Lek Bagong menika sampun sawetawis dibetole sing. Ngawur ki. Piye Lek? Bojoku kuwi pancen dhuwur brukut ngisor ning ora warung. Piye? Pangan codot, Nduk. Malahan. Salahe Lek Ya wis sing ngopeni ora sabar dibungkus. menawi dereng jodoh. Nggih. Mangke kalian Gusti dipun ganti sing luwih apik ngoten niku. Alhamdulillah menawa sampun, Mak. Sampun. Pun oleh. Syukur. Ya wong Lek. Wong lambemu kok. Aku rabi gajah ngono kok. Ya maksudnya ya wong padha kancane. Ya wong padha kancane kok. Wong seniman. Ra. Piye? Wah, biasa wae wong senimanmu. Engko kaya sing dhisik neh. Kono kapok aku. Mau nek bojone sinden. Ya. Kapok wadul aku. Bojoku ki jarik njaluk larang, klambi njaluk larang, pengangkut njaluk. Esuk dandan aku melu siapi jebul jiko uang. Lah ya. Lah diparani sing ngejob Oh sinden nak ya. sinden kok. Kowe iki sajake kaya awakmu apik-apik Lah ngelokne ngopo aku. Bagong lak ya wis ngene sak pase. Oh, bentukmu kaya padasan masjid. Masa aku kaya padasan. Sik. Nah, wudu piye? Wah. Kudu Ngeten iki lho Pak Sukiman. Panjenengan ki duwe kaya ngene iki ora sopan. Selailang. Ora cepet engko saut kancane ndak. Ngene iki. Padasan. Delok to bentuke kaya ngene iki. Ora Kok iso kowe iki ora kah. Kowe ngarani padasan iki arep tak jlentrehke gen tekan kono disaut sik. Lah iya kok disaut sik Kuwi jenenge dagelan gak sopan iki. Ra sopan iki, mate ra sopan kok bentuke kaya bedhog masjid ngene iki ra sopan kok ya, Dek. Ngawur. Hah? Arep aku kaya bedhog masjid ning lak to kompliti. Tok kompliti piye? Lho, bedhuke. Heeh. Tabuhe Ha iki. Wis lega banget ngono wisan. Lah ya mangkate bareng lho memang. Dongake Pak Haji Sukiman. Nggih. Dongane pripun Mbak Eka? Dongake Haji sing Sukiman, apik, sing Mat. cetha, dongake sing apik, sing cetha. Bahasane sing lega cepet ning cetha. Nah, ngono ya Pak Dik. Lugas. Akikmu anyar to ki? Nemu. Nemu. Yo nang dongake. Pak Dr. Haji Sukiman matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Ugi panjenengan tansah pinaringan sehat sekalian Ibu. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Aweta momong putra wayah. Amin. Momong para seniman ya Le. Amin. Matur Amin. mbah nuwun. Pokoke sehat selalu kagem Pak Sukiman kalian Ibu. Matur mbah nuwun Pak E. Nika Pak Haji Sukiman punika ingkang jenengan pesen pesinden sing contoh beduk Mojokerto pun teka. Pak contoh bedhog Mojokerto. Lah kowe digantung nek kono lak wis kaya beduk. Ora ngono iki migunani lho. Donga Jelasno. donga sak donga nek sing donga jek bocah. Kuwi akeh mandung jek polos cah Kok cilik. cek bocah. Bocah kok semene iki kempongane sepiro? Tegese bocah iki dadi delok saka bentuk kuwi little ngono lho, mini. Little body. Heeh. Cilite gatel klebon wedi. Saru to, mesti saru to kaya ngono. Ora wong ya kuwi gawat ngono kok. Lah, aku ki lho arep sowan rene iki wis matur karo Bapak. Pripun? Pak, kula ki nek omongan iki rusuh lho, Pak. Ora apa-apa rusuh Nyuwun ora apa-apa. pangapunten Mas Bagong Mbak Ika. Mau. Nyuwun Alah, wekdal sekedhap nggih pengumuman saking panitia. Mau, Nggih, Pak. Mangke saged dipun lajengaken. mau ki ya ngopo. Katur dumateng Bapak Ibu yang mencintai wayang malam hari ini. Ini pengumuman dari panitia kagem Bapak Ibu yang duduk di belakang mohon untuk menempati kursi karena sebentar lagi panitia akan membagikan kartu yang baru. Mudah-mudahan nanti semuanya dapat nggih? Yang di sini juga dapat. Wiyogo Pak Dalang Bu Sinden. Benar nggih? Nggih, Pak. Nah, kepada Bapak Ibu yang duduk di belakang yang tidak menduduki kursi, mohon untuk duduk supaya nanti mendapatkan jatah kupon. Sekali lagi sepindah malih dumateng Bapak Ibu ingkang dereng pinarak wonten ing kursi ingkang warni merah hijau monggo enggal pinarak wonten kursi ingkang sampun dipun sumadyakaken
badhe pembagian kartu ingkang mangke badhe dipun undi pas wonten gara-gara. Mbok bilih ngaten. Nyuwun pangapunten Kang Bagong, Mbak Eka, monggo pun lajengaken. Assalamualaikum warahmatullahi Sampun, wabarakatuh. Pak. Waalaikumsalam. Nggih. Lah glandeng jenengan lak ditimbali kali Pak Sukiman, Mbak Eka. Inggih, Biyo. Kira-kira kelangenane Pak Sukiman niku napa jenengan mesti lak pirsa. Yen Nggih. tembang-tembang napa, yen bawa-bawa napa, monggo. Iki wau kula teng dalan orat-orat pangkur, Lek. Eh. Coba tak tembangke. Iya, Sareng, iya. Biong. Saged monggo Nggih, sae nggih. sanget nggih. Sekedap, Gitu. sekedap. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngrenggo kalian napa Pak Sukiman nggih? Inggih. Wah, nggih, cocok nang ngono kuwi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Pangestumu ya, Lek. Ya. Pangestumu ya, Kang. Iya. Kowe iki gur arep nembang kok njaluk pangestu kok golek Yo nek nomor. apik ki kok dentuk Iki pangestu. iki tegese Eka ki ngurmati kowe. Apa ngurmati aku gendera? Ayo. Tegese awakmu ki diregani lho, tak regani. Apa aku kirik kok wae regani iki? Tegese awakmu ki tak ajeni. Aku ngajeni karo panjenengan. Ngajeni arep tuku. Angel. Aku tegese ki iso mikul dhuwur njunjung Apa panjenengan. dasi? Dasi tak tumpakne angkong, Kuwi jenenge ya ora mikul. tak Yo. junjung. Nek kene iki Monggo, Mbak Eka pangkuripun kaya Pangkur. apa? 6 po Nggih, 9. cak miyo meneng sik cak miyo, ayo. Kaya magetan ae. Kowe Pak Edward Pres mung kancamu mesti, Lek. Ya Dang yo. Ya. Suka syukur mring pangeran. Suka syukur ing pangeran. Kinarya lampahan wong ngawure. Ki. Oh, sandi asmanipun Pak Sukiman. Nggih. Injis Suki. Nggih. Man? Man paman. mantep panggone tetulung. tak kok ceret ngene suarane apik ya. Nggih. Hei, Doraemon, diam. Iya. Ngawur ngarani kok Doraemon. Aku togok kok. Tak kok kaya kecilikan kurang gede. Oh semene kok kurang gede. Mulane iki ben sehat ki mbok ya dadi wong ki diet langsing sithik Oh, ngono. lah cah iki kocluk iki. Ngapa? Wong Bagong kok diet dadi gareng ya kokean saingan. Garenge akeh kok. Anek Bagong kan arang-arang. Iya. Kok nek kurus darake Bagong asam urat kencing manis ya. Oke. Penting urip. Nggih. Terus su Suka weweh kang ikhlas. Apa kok rapati cetok apa? Suka weweh kang ikhlas. Oh tak iya. Lomo. Lomo. Dirmawan. nggih. Marang padha padaning ngalam sadarum. Toh? Tan mikir pawewehing liyan antuk berkahing yuang Elok. Lah ngono kuwi lho seniwati kreatif iki kaya ngono Nggih. kuwi. Gandeng diopeni karo Pak Sukiman mula ya ngrenggo ngangge pangkur sandi asma donga kagem Pak Sukiman ngono. namung saged derek dedonga Biung. Nggih, pripun? Nggih, mugi-mugi Pak Sukiman tansah pinayungan dening Gusti Amin, Kang Arya amin, Jaya. Regane amin. wis ora kurang-kurang ya lek leh wayangan Iya. mendina
Sasate ora tau leren. Awake dhewe ya akeh katute. Nah, ya matur Mbah nuwun. Biasane dungane wong cendhek iki kabul amin. Kok iso dongane wong cendhek, ora dongane wong sing dhuwur ndang geduk karo Gusti ngono. Kedhuwuren kliwat no. Cendhek ki angel, nek dhuwur ki ndang tutuk karo cepet karo petuk karo Gustine. Ngawur aku ora kemrungsu kok petuk ana dhewe. Orene terus dibablaske langgam ora. Tidak apa no. Lajeng kok napa nggih? Nek ibu ki kremenane ki genah gur podang kuning karo prau layar. Oh iya lah nek ki pelok ya Ya pelok ditasi lagune apa? Pelok nggih. Apa Ninggal katresnan nggih. Boleh, monggo. Boleh. apa lagune Mbah Mantep kae. Kuwi ya donga ninggal katresnan kuwi supaya Bapak Sukiman ora ninggal katresnane warga masyarakat ing Laladan Mojokerto kene. Khususnya uga karo kanca-kanca seniman. Betul. Nah, ngono lho. Nggih. Monggo, yuk ninggal katresnan. Dados. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggon bali bisa kumpul kaya duwe nguni nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwun rinto lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni aku nono lindana Ojo lali paweku muga-muga kakang janji janjimu aku kang setya satuku tak nganti saenmu Nah, tambah semangat
Iki kanca-kanca entuk kupon, Pak. Dagelane 3, Pak. Wis pembagian nomor ya, Le. Aku kok ora arep golek ban. Lho apa? Apa? Ya nggo roda. Ora kowe ra debit cek golek ban. Ya tuku nyicil bane sik to, Ron. Oh iki mobil yang duwe Mas Glondor iki lho, De, rumah Mobil duwe, nek sepeda malah ora. Lho, masa malah ra duwe sepeda? Oh kono senenge numpak mobil kok. Aku nek nunut kene iki gemati karo aku. Desa. Arek mlebu mobil, dibukake lawange. Arek metu saka mobil, ya dibukake lawange. Aja gawe isin to. Terus dinepke gemati matur nuwun Romantis ya. banget ya. Romantis piye wong lawange semplok kok. Ora tak buka ya ora iso. Dagelan Oh, kon jero ra iso. Nggih. Lawang pengrawit iki ya. Semangat. Piye? Najan iki ya bladekan semangat. Ya iya to. Kemerdekaane ya ditokke. Siji yoga sing ra semangat. Sing ndi? Masku kae lho. Sing di Mas Joko kaya bar kelangan iki ngopo to, Mas? Kawit santai Pak. lho. Aja muni sing ora-ora wong ya. Kawit mau sangga uang ae. Tur dalu menika upami tabuhane kanca-kanca ni gumiyak regeng merga menika ngampil gamelan wayang pusaka kagunganipun Mas Medhot Sudarsono. Oh. Ngampil lho nggih, mengke balekke. Oh balekke. Oh, engko digadekke. Ngawur ora nggih. Kowe iki Padake apa? Nek Niki enten dawuh saking anu, Nggih. saking Bapak Sukiman Nggih. bilih Bapak Triyono supados atur pisumbang lagu ngoten nggih. Pak Triyono. Nggih, Pak Mriki Triyono. niku komplit macange. Nggih. Pak Lurahe men ahli menyanyi lho. Wah nggih to. Nggih. Monggo Pak Triyono. Monggo Pak Triyono, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki. Oh, biasa iki. Monggo Pak Tri. Monggo dipleroki yo raketang saramban. Oh. Yuk, Cok, dados. Pangapunten Pak Tri, radi ngetan mriki Pak Tri. Kajenge gampil anggene mendhet gambar. Nggih, Pak. Nggih, wah jejer karo Eka. Nembe Apa, waktu Le? niki. Kaya gawang karo bale. Pripun? Jejer kali Deka kaya gawang karo bale. Niki wonten niki lho, akeh sing ngangeni. Napa inggih, Pak? Nggih, ndek wau niku sanjang. Sing jenenge kae kutu ketindi. Iki lho kabeh iki dudu kabeh ngono. Dudu kabeh yang bareng kula teko kene dhewe. Alah, penyakit. Nggih. Tibake kae. Terus Ayo tenan. Nggih kula sareng Bu Medhot. Terus enten sing nangkleti Bu Medhot. Bu Medhot menika nyangking tremos. Astagfirullahaladzim boten niku. Mung bercanda niku jenenge. Bercanda. Bercanda. Niku senengane merendah niku Pak Triyono, Pak. Ora, Pancen yo cendet. Sing ngendika mau gak ngarani kowe. Piye? Enek sing tengok niki mendhete wedang pundi, kae jibukan nggon tremos. Oh, Kowe iki ngono. sing salah tampa. Lah nyapa dadak njukun kertu tremos. Lah wedang manggone ning Wong aku tremos. wis nggawa dispenser. Tersinggung. Iki Pak Tri arep nembang malah do udur dhewe. Iya. Boten dados Bagongnya nopo. tegas iki malah. Iya iya. Sabar. Pak, tiketnya Pak, kula dereng Pak. Nun sewu Bapak Sukiman ngersakaken. Loro karo Eka uget-uget Pak. Lagon menapa? Ah. Mboten jenengan karo Pak Sukimani sepuh pundi to, Pak? Anu, kacek petang sasi. Sepuh Bapak Sukiman. Oh. Kersanipun ajeng tangkat kula. Mboten. Kula niku nggih jane pegawai sakniki pengangguran pun pensiun. Penganggurannya kok pamer Pak. Ora pamer iki ngendikake Ki lho. Saya wis pensiun ngono lho Le. Blas nganggur kadek ben. Oh iya. Nembang napa Pak? Napa Bapak ngersakaken menapa?
Monggo kersa. Menawi Ibu pangenanipun lak podang kuning. Podang Monggo kuning. nderek Pak Triyono. Nggih, podang kuning nggih saged. Nggih. Slindro songo. Nggih. Tapi Mawi bawa Pak Tri. Oh mboten Mboten sah, langsung lagu niku. Pak Bowo tindak Jakarta. Oh nggih, Pak Bowo. Mulane bengi iki ora mangkat. Samenika mboten. Bawa mboten enten sing enten sedulure Pak Medot. Nggih. nggih. Monggo dipun aturaken podang kuning monggo dening Pak Triyono. Yuk, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Manyen nganti yo kang nyawang. Yen si podang andudut ati kepranan. Tak rindik saka katongan. Sarawi ngoceh dheweke Kela kae tak jaluk kok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku omeng. Seret tireng tak sawang katon manise. Epo bunga yen aku dadi duweni. ora bakal ati kakulan. Buka sisi. Podang andudut ati kepranan. Ora mendung atiku sangsaya dadra. Son sranani Ayo Esuk awan ning omah wis ora krasan. Ukuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan. Bela kae sing tak mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku omeng. Yen aku dadi duweni. Ora bakal ati
niku lak rada piye ya? Sing Lah, jenenge enten uget-uget apa? tibake sing uget-uget mriki niki, Bu. Sing pundi? Ini. Oh jogetane uget-uget ngaten nggih Pak. Iya, tur yo siji meneh mau jare lek kuwi Bagong Blobor ki mau. Wong Blodor kok blobor. nek sumuken blobor. Dadi rada cilik Pak, ngono. Nek ngene kok patus timen ngono lho. Patut to Pak? Apik nggih Lah Pak. pripun? Mas tumbas pinten go mulih. Lho, mbukanku ning kono. Kok iso ditumbas kaya souvenir Matur ae. sembah suwun, Pak. Loro 50 procolke Pak Tri, pun monggo. Dagangan kok. Pak iki gratis ae gawonen mulih. Dicor kok ning prapatan kono. Dikene dikenang keluarga kene. Lambimu ngono. Oh, apa to kok. Nek disenengi wong kene kok ora gelem ngopo. Ora. Dadi monumen Bagong. Kok iso. Oh ya Pak ya, lho dadi patung Gah, Bagong. aku dadi patung Bagong ora diklambeni kok. Ya nganggo kostum Bagong kok. Ora. Kowe engko diklambeni nggo kresek. Lah terus Soale nek nggo klambi kene iki teteni wong nek kresek kan gak enek wong jubo. ngawur apa nek Bagong kresekan kaya. Ugi menika dipun rawuhi kalian Bapak Lurah Mulyadi. Ugi Pak Carik Haji Surono nggih ingkang kepareng paring panjurung pangestu ngoten niku nggih nggih. Pak Lurahe mbok disuni. Mangke anu nuwun sewu gen gandeng menika nggih Pak Sukiman ngersakaken pokoke kanca-kanca Madangkara ingkang jangkep Pak Dalang ugi paranggananipun ingkang komplit seragame sing sae. Dados warna biru ingkang diagem sinden klebu Mbak Ekang niki kelangenane Pak Sukiman warna ngeten niki. Kita request Pak Nggih, Sukiman. ngoten niku, Lho nggih. le jilbaban ayu-ayu kabeh. Iki panyune Pak Sukiman, lah nek aku kan rombongan jaga. Lah kowe terus rombongan sapa? Aku ora ning rombongan kok pokok teko. Lah lek pokok teko engko sing bayar sapa? Lah, santai wae wong ning masjid iki sedekah kok gagas bayaran. Lahir batin berarti ya. Lahir batin. Ora pengen bayaran. Blas iso disiksani wong sak Mojokerto. Bengi iki ra arep nampa bayaran. Sebabe Wis ditransfer diingi. Transfere kresekno kok. Kok iso mbok transfer sik. Kaya Mbak Tutik ngene iki ayu. Kowe iki kok malah nganggo stoke ngireng ngene iki lho ngopo? Oh, lah matamu lamur ki nyat kulitku ireng. Kuwi tak kulite ireng kok stoking. Tak kira nganggo stoking ben ketok. Mbok menawi ditanjaken, Mas. nggih nyuwun dumateng Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih. Menika gentos ngaturaken lelagon ingkang ala-ala sekarang. Nggih, dadi men komplit. Gandeng piyayi mirsani wayang menika wonten ingkang sepuh, enten sing kakung putri, enten sing enom, enten sing bocah mila nggih sedaya dipun Kajenge Warata. Leres nggih. Ron, Nggih. yang tidak berkepentingan minggir dulu nih tempat mau dipakai nyanyi. Aku tak duduk ya ning Duduk. Dadi gen pilah. Nggih. Tapi sing lagi viral sing akeh wong kenal. Ya, upamane lagune apa? Ayang-ayang. Ayo, nggih. Pak, sebelum berdiri kita punya spot, Pak. Apa itu? Pelok Mas, pelok Mas. Wah, Kudu siap iki yogane. Aduh, Abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Ya apik ning pasno karo gamelane to. Cara Pak. Mesane Mas Medo datang nglaras neh engko. Ora Pak, gak kulino. Lah elok. Kayak baine. Gak bola aku lagi ngene iki peh wisin aku. Baine. Wisin aku jan. Aduh abang bukan maksudku begitu. Nah. Masalah seju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Lah iki jos lah iki. Mana Pak? Sekian dan terima kasih. Ah iya. Urung nembang kok terima kasih iki lho. Tembang sik to Pak. Tak kira Nggih no, sebab. nggih. Mila saking menika supados Bapak Sukiman Reno ing penggalih kalian Ibu sumrambahe para panitia lan ugi ingkang kepareng mirsani wonten halaman Masjid Darussalam. Mboten kata lumpen sedaya ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel lan sanesipun. Nah, yo diaturake ayang-ayang oleh
sinden-sinden Madangkara Mbak Birgita karo Mbak Winong Nawangse. Menawi Mbak Birgita menika saking Kediri, Bapak Sukiman sarjana seni. Menawi Genduk Winong menika saking Tulungagung nembe ngangsu kawruh ngudi ngelmu wonten ing UNS. Ya, saka Jawa Timur sedaya nggih Mas. Leres Jawa Timur. Kediri kalih Tulungagung. Tulungagung. Nek kauget-uget saking Jumbleng Sukodono Sragen. Oh bener, pancen kuwi to. Ngoten Mbak Eka? Leres. Lah iya. Pancen jenenge kuwi ya. Ha nggih. Pokoke hidup kauget-uget saka telek. Ya aja mutung ngono, pancen wilayah jenenge kuwi kok ya. Lek Gondor. Hun, Jeneng telek pitik apa? lincung, Telek wedhus, sintil, telek sapi. letong. Wah, Presiden Amerika. Ngancen isine utekmu telek tok. Telek ya wong nggo desa ngono kok. Nanggo jumblengan ngono kok. Nggih, lumayan sak deran. Sak itung lho, Pak Kesan, sak itung. Nggih. Ngono kuwi ancen sing apik. Ayo, engko. Ayang-ayang yuk dados Madangkara. Oke. Sa
terima kasih, matur nuwun. Mas Glondor, Mas Kamirun. Nggih, Mak. Mangke gegojekan kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih, Mak. Bakene Kalian ngentosi Durpres, kalian bungon. Mugi-mugi karahayon, karaharjan, kamulyan tansah dipun tampi dening Bapa Sukiman sak keluarga. Amin, Allahumma amin. Sedaya para warga masyarakat ing Mojokerto Kedawung Sragen. Amin. Amin. Ya, Nduk, mbacutne gelare